Dan supadosa ingkang sampun hadir Bapak Ibu ne nyaksiaken niki badhe dilaksanakan kaulan. Ari wong kaulan niku bakasan ora dilaksanakan capehe bokaten dradasi. Ya suya. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak tuan rumah men, Bapak tuan rumah. Mriki. Capehe gadai kaul. Niki wonten kaul kula wakilipun Bapak Rasmadi kalian Ibu Watini sing wau arepan hajatan ya. Sening suasanane suasana wau lesi suasana COVID-19. Sening alhamdulillahirabbil alamin dinten niki tanggal niki boten dinten singkang saya ya suya sing bagus ya dinakin alhamdulillahirrabbilalamin acara degawehe diolihi dilancarakan dati dua beja capehe bejane ucapane Bapak Rasmadi Ibu Watini sing arepan degawe maune bukan tanah halangan belolih kenang corona seniki lancar alhamdulillahirrabbilalamin senang wahide sampun kan sampun disunati kalian senang adite alhamdulillah rabbil alamin iki ucapane Bapak Rasmadi Ibu Watini suwarga kosia mengko arepan hajatan nanggape nanggap singa depot dangdut yang mempesona kita nada diparingi lancar boten-boten rintangan punapa ya kak sakseni iki alhamdulillah rabbil alamin singawit esuk sampai sore ngarak alhamdulillah lancar niki. Selamat waluya jati temun yang waluya dados Bapak Rasmadi Ibu Watini boten gadai utang niki. Waktos niki dinten niki langsung dikaulaken lawan ucapaken sekar kentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu pudak lukar babar luar alhamdulillah. Wong Cirebon ya. RC cang yang ora keduman gini sing luar laur. Alhamdulillahirabbil alamin selamat mangga di lajeng ya.